Monggo Mbak Tri Hastuti Retnawati. Spesial. Baleni nalo. Senengane dibalen-baleni. Dua kali aja. Coba kaya apa? Janji Halo selendang biru. halah selendang selendang biru Aslendang selendang dan sing kok pacing. biru among ngenai hati No ratakan. Ayo. tekan batin setiamu Ayo. Iki sing girong iki ngangge alah ayo. Alah ayo cik rok lu. Alas selendang biru. Malah kaya Jamil. Alah. Ayo sekali lagi Mbak Tuti. tetap janjimu selendang biru Aku tak njajal suarane anakku wedok iki, putrane Pak Marsudi Laras. Coba kaya apa? Nduk, Tiara. nggih Nggih nyapa lho kudu ndelok dipageri ngono ya. nggih kersane rata Eh? kersane rata Rata. nggih Rata apik ngono iki pirang sasi nduk nek mageri. pun tahunan niki malan Tahunan. nggih Kan wesi dicor pisan. dados omah saya dan dados omah Nah, ya kuwi kari nggoni. Ayo. Ayo. Omah apa sing kena dijak lunga? Ayo. Mutiara. Piye merasakan panggung perdana di Madangkara? nggih remen sanget Pak Remen, saged nggih. nderek acara enten mriki Nggih, syukur. Sampean semester pinten? nembe semester sekawan Sekawan. nggih Masyaallah. Cek semester 4. Si indil-indil sampean.
Nggih, nggih. Nek Mbak Tuti wis ondol-ondol kaya bisa. Nggih wis senior maksude. Ya. Engko aja nganti ngrasani ya. Melu buka bayarane semene. Boten. Aja ya. Boten. Ketoke lek kurang ngono ndang Bu tambah Bu ngono kuwi. Nggih mesti nyuwun nek kira. Nyuwun ya. Nggih. Syukur. Kose teng pundi? Kenapa kok tanglet kos? Sapa ngerti pas Bu Kesi lagi sibuk ngurusi wis marangkung kok. Anu Pak Cahyo sampean sing golek sinden aku iso berkunjung ke tempatmu. Ya kentingan pemburi kampus, apa nguresan, bulon. Endi? Bu Kesi pripun niki? Napa perlu kula jawab? Oh iya dijawab no, ora apa-apa nduk. Dah bapakmu ben marah. Aku iki berbuat apa mesti dipangestoni istri. Iya ibu ki santai kok nduk. Bapakmu ki wis bagine ibu ki wis tak liarke. Liar rembunan. Oh, dadi padake kewan aku iki kaya ngono. Wis ra apa-apa. Nggih ngajeng isi. Ajeng isi. Nggih. Sing anu nggen apa kayak rektorat apa sing nggen anu tari kae. Cerak masjid. Masjid. Nggih. Ya ampun, dadi mendino turunmu ning Kalimasada kae. Nggih. Masjid kae. Nggih. Oh iya. Solekah ngoten kersani solekah. Oh soleka. Oh iya. Amin. Urung nduk. Meter papat rada solekah iki suwi-suwi wo Triwikrama. Triwikrama. Triwikrama tri ki telu, krama ki circle dadi telung circle. Kula jane nggih dereng paham tapi ajeng tanglet mboten wantun. Jojo takon. Meneng. Mau yo mangkat ke anu sawan ke sanggar. Nggih. Karo sapa? Kalih Mbak Winong, Mbak Birgita. Sing ngejak sampean sapa? Bu Kesi. Liwate? Lewate tol. Loh. Kenapa kok sami guyu kenapa, Pak? Ya bener 100 kowe. Iki kena iki. Ayo. Kena dikaryakan kena iki Pak Gareng iki. Pucare bener liwat tol, mosok liwat gundulmu. Tegese Bu Kesi memberi amanah ning sapa terus ngabari sampean lho maksudnya. Sinten nggih? Langsung Bu Kesi ya. Nggih, Bu Kesi. Terus yang mari kenang-kenangan mau perhiasannya sampean to? Nggih. Terus sampean duwe apa? Bestik. Apa jenenge? Apa kan? Nggih, kula menika damel sekedhik karya. Oh karya. Aksesoris sinden mawon. Oh ngaten. Nggih. Komplit ya? Nggih, dereng namung melati mawon. Melati. Alhamdulillah malah viral. Viral. Bisa ini niku. Gila. Berarti lek viral ngono iki karo Dalang Adi terkenal ndi? Tanggane kuwi lho. Anjen lelakon iki. Mari kudu guyu. Wis ra apa-apa, Nduk. Muga-muga kerasan ya, Nak ya. Nggih, pangestunipun. Langsung kaya bis ya langsung. Yo. Coba dicek sik no suarane. Loh, mentale wis dadi. Biasane lek rombongan anyar ngene iki sik ngelaki. Janji. Apunten Pak pipis. Oh ya. Lah iki langsung dadi ya bocah iki ya. Kulino melu panjenengan to, Nduk? Nggih, tapi kita sih ajar. Oh, ajar. Oh iya ya. Rumun angger piyayi anggere Pak Marsudi angger mburine di ngono nganti anak-anake apik-apik. Nggih. Adi. Terus aja diganggu sik. Ayo. Yuk. Selendang. Ayo. Selendang biru. Selendang biru. Amung ngenaki hati. Aja manut winong diblocokne biasane cahane. Amung to biasane dhek kleru ngambung ki malah kok. Amung bener. No ratakan batin. Nora tekan batin setiamu
Tak tutik dhewe. Ayo. Lun, wis suara gede. Ayo. Kenapa harus saya toh Pak Yoyo? Kenapa harus saya, Walid? Kan ada yang lain toh Pak Yoyo. Ora pokoke lek ora kowe aku moh aku. Wis pokoke kate 1.000 lek ora kowe moh aku. Mas Dar, jangan begitu. Centengin dulu. Suwi ora nyeluk Mas Dar. Mas Dar yang enak Mas Dar. Posisinya. Ya kalau gendar itu posisinya harus enak dipandang dan rapi gitu loh. Ngene bojone kok betah. Kok aku muni aku kuru. Nika sing nang omah ngampet tok. Nah, ya mulo ngopeni pitik doro. Yo. Selendang. Gede. Gede. Jare seneng kamu Tapi gede. tapi kalau saya besar suara saya nanti gimana gitu kalau Alah pagi. itu. Wong yo swara cilik padha ae gimana kok yo. Gorokan saya tuh masih sempit Pak Yoyo. Ayo gede. Iya. Belajar makan yang besar-besar ya. Ya. Selendang biru ternyata enak yang besar Pak Yoyo. Iya menurutmu. Iya. Ya ndak dintekne ya. Coba kembali ke Tiara. Cilik ae nduk aja melu gede. Tatapan janjimu selendang biru. Ah, luar biasa. Waranggono cacah Cikro lupat mok 6. Merantasi kabeh penggiring Cikro. Karo ngono ya karo batine sumber lho, brene taslim jalan to. Kuwi Joko ngono kuwi lah terus